Tinututi lamun katututan lamun prawira mengsah digdaya mengsah digdaya ora nanggono gawe kelar sira wang-wang nggir karata marma nuwun wonten pangandika ing ngadhawuh paman iki nggonku lumaku ngetutake Bathara Kresna ing rikala mau ki mau dadi sesingelon. Ayo aja nganti padha kadenengan karo lancur-lancur Pandhawa. Nggonmu lumaku sesideman wae. Mergo yen to nganti nggonmu lumaku kadenengan lancur-lancur Pandhawa, wah lah mengko mbeborosi turta mbebayani. Kabeh bendera dikukudi. Pabarisaning para Sata Kurawa, Dursasana, Durkempa, Durmagati, Citraksa-Citraksi kon padha lerem sawetara metu nggon pungkuran, padha sesideman nggone lumaku sendika ngestuaken dawuh aman. Ning umpamane to mengko ana muga-mugane aja padha mlayu. Kudu ditandangi sendika ngestuaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu budhalo. Tetep nganggo kaprayitnanmu aja nganti kaya bocah cilik. Bebasan colok lintang sambung ngopor nggonmu lumaku mangkato dina iki nggir Kartomarma nuwun sendika ngestuaken dawuh Pamanaraya.
Rak tenan apa to, Kang? Piye, Di? Aku ngerti apa ya tumun ing atase Kresna kok sing ngetutke Kurawa Harataya. Apa ya tumun ing atase Wandwarawatu sing ngetutke kok wong-wong Kurawa. Lah kuwi. Mulane Kakang Antareja ayo sing gedhe kaprayitanmu kaya aku ngerti kumlawene lan mlayune wong-wong Kurawa yen ora kleru ke mau Siwa Kartomarma. Tututi Kang, cekel nek perlu kamplengi. Ranggul kababak panyutnya bentar mawasana tara surangging mangsa surengging mangsa ngono ronanggono gawe kelar wang-wang ora pangling ponakku Antasena. Wo. Aku ya ora pangling karo Siwa Kartomarma. Mau mlayu-mlayu ngopo? Pedhuk Antasena kok mlayu ngopo? Hah? Ora ndek udut apa piye? Aku dadak mlayu-mlayu rono-rono kene pirang-pirang udut. Ngarep udut-udutan piye? 76 po? Samsu ya nek 76 ya ana. Soto yono. Iya. Teko keri mlayu-mlayu wae. Arep alasan piye meneh? Macet tol apa piye? Ora caturan. Ayo caturan wae ora caturan wae. Antasena piye kok? Lah kok dadak Antasena malang kadak mentang kaya gendewa. Ngaglah kaya nduk ono papan kene lho kudune aku sing takon karo Siwa Kartomarma. Lah kok Siwa Kartomarma tumukana negara Ngamarta laku sesideman karepmu piye? Arep nyolong rondo apa piye? Kene ora enek. Wis payu kabeh karo yoga. Aku bakal ngawat-awati njogo katentremaning negara Ngamas-Ngastina. Njogo kok iyap-iyapen ning Ngamarta. Banjur anakku Antasena ngopo? Aku golek buronku. Burone sapa? Kijang-menjangan ora ana ing mlayune papan kene dudu buronku dudu kewan. Ning buronku menungso sapa? Buronku Siwa Bathara Kresna. Ora nono. Ora nono ning aku ngerti. Kumlawene kumliwire Siwa Bathara Kresna aku ngerti. Mula Siwa Kartomarma yen to kena tak prenggake besik margake mundur. Upama aku ora gelem mundur. Lho, yen ora gelem mundur kamplengan karo Antasena. Apa kowe iso gelut? Ya sak iso-isane. Ora apa-apa sing penting main ditonton kene iso gelut lan orane gumantung karo situasi. Yen kepepet ya kudu iso gelut.
leno pangindamu tebak jebol dadamu nyerah kene tak jotos ndiasmu parek. Iki anakku Antarja. Asi. Yo Siwa Kartomarma. Antasena ndi mau? Adikku ben ngaso sawetara. Wah, dalam. Yen ngono kelakon jebak jebol dadamu. Ini tibakmu legane ngatiku yo. Ingeng prayitna hati-hati parat. Woi, baiklah. Woi tuh. Wah! Wastu!
aku kuwi sesideman. Aja nganti ketok karo lancur-lancur Pandhawa. Lah kok malah padha nongol kabeh. Uyeng-uyeng. Iki mau ketewe iki Kartomarma badbet-badbet karo Antasena kok ora sida. Swatama mlayu gur sepisan plak-plek ya wis uyeng-uyeng. Lah kok malah padha ketok kabeh. Aduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Paman Haryo. Kula mboten kiat sirah kula piyer-piyeran. Monggo Paman. Kula aturi ngayahi piyambak. Wae ketemu karo sapa? Kali Antarja waunipun ketemu kali Antasena kok malik kali Antarja. Lah. Mula ya mula nggih. Antarja kula cepeng, tangane kula tibake wonten watu, kula antem. Terus mriko glangsaran. Lah terus kula lajeng dipun tamani upas. Aduh, kemranyas badan kula Paman. Nyuwun pangapunten kula mboten kiat. Ya wis kana mundura. Mula ya mula wong kena musuhe ki ya kutula kaya dilawan. Padha nyuwun pangapunten Kanjeng Paman. Nyumanggaken kepanggih kalian lancur-lancur Pandhawa. Swatama ya kerengan. Nyuwun pangapunten Paman. Ketemu sapa kepanggih kalian Antarja dipun tamani upas werayang kemronyos. Awak kula ngangge upas ketemu ulu putula Paman. Lah iya wong jenenge ya putula ya. Nggih, wis kan ada mundur. Mundur kono nggih sendika ngestaken dawuh. Wingking wonten menapa Paman? Ana soto. Nggih. Matur nembah nuwun Paman. Oh, padune iki ya urung mangan. Iki sapa sing ngurung maju ki sapa? Aku ora nggawa Kurawa akeh ki mau kok malah jebule ki ya Kurawa padha metu. Iyeng-iyeng. Man. Sapa iki? Citraksoman. Lho. Kowe melu le. Melu pun nganggo seragam. Rombongan. Apa kowe rombongan Sekar Budaya? Tutu. Kula bon-bonan man, bon-bonan. Lah iya, kene metu le aja ning njero kotak kene. No nggih, nggih. Nah. Apa? Wonten dawuh, Man. Lehmu lungguh ditata sikik. Nggih. Nyuwun sendika ngestaken dawuh Paman Arya badhe wonten menapa? Iki ngene jengger, iki wurung tan wurunga kriwikan dadi grejegan. Lho. Udan apa Man? Udan matamu udan. Iki kriwikan dadi grojogan ki mau tembung sanepa. Kok udan mangsane? Ndongake udan apa ya? Ala mboten. Sampeyan mau leng ngendika ngoten niku mau. Iki ngene nggir, wis ketemu karo lancur-lancur Pandhawa wurung tan wurunge padha gelut. Kartomarma maju kalah. Swatama maju kalah. Saiki gari kowe. Lho. Sendika. Mengsaipun mungsuhe Antasena. Niku. Antasena niku sing kula singkiri niku Antasena mboten wani kula man. Lah kok ora wani? Liyane. Antarja apa? Mboten. Niku putula. Mboten wani kula. Ning werak Senopati. Mengko yen to kowe ratu mandang sangumu suda. Tenan apa? Ha iya. Oh sendika istana aku. Mang wis padaken man. Mangke kuku kula tak cancut tali wondo tak tantangi Antasena man mamang saksikan keridanipun Citraksi man angger mungsi Antasena mati dening Citraksi wo derajat apa keparat.
Jigur. Aku wis melayu. Ketututan. Numpak apa kowe mau? Aku mlebu bumi. Wah, mlebu bumi to. Piye, Pakde? Arep perang apa piye? Lho perang aku. Saiki api-apian aten. Piye? Aku kudu perang. Mergo yen to nganti aku ora perang, mengko didukani kakak-kakak karo paman Pati Sengkuni. Aku mengko di loroti letati Senopati. Njur, aku perang-perangan yo. Lho, perang-perangan piye yo? Edo, ora masalah. Ndak apa-apa. Yang penting kerja. Oh iya. Aku ngantem. Oke. Bercanda ya. Ora tenanan. Siap. Main buri ngaso, main padha utut. Perang no. Nganggo kembangan, nganggo. Dikameli. Oh, ora usah. Ngirit. Main sing rekoso dalange. Yo nyantem. Alon-alon yo. Ya. Slow motion. Mak pluk. Nah. Penak pluk. Nah. Kowe Indo. Oke. Cut. Nah, ya. Indo nengen. Aku tak melompat yo. Yo. Fuk. Nah. Mudun. Aku melompat meneh yo. Yo. Shoot. Penak to perang ngene iki. Alon-alon, ora perlu nganggo jamu. Ata antem yo. Yo. Jeger, tiba. Nah, candak rambuté. Jebleske ya. Wis kaya latihan iki. Antem saka mburi. Jebles. Nah, cekel. Tibake meneh. Cekel meneh. Tibake meneh. Tibake meneh. Iluk. Jegal. Wup, nah candak ndase. Antem saka mburi yo. Iya. Jene ora tenanan kok loro. Oh, sorry. Maaf. Men, mburi ora apa-apa. Yo ayo meneh. Oke, antem meneh. Cip. Nah, piye? Ora apa-apa. Oke. Sengkuni teko. Sengkuni tantemke yo. Ane. Tak cekel yo. Yo. Udah. Belak. Wit. Wih. Edan ilek. Mulai nguntalke aja seru-seru. Sorry. Wah, waduh. Wayange ceklek meneh iki wayah. Waduh, lho lah kok Citra kok ngapusi aku lah aku diapusi waduh. Tatanan wong tua kok diapusi rekae kaya perang-perangan jane kaya tenanan ing jebule ngapusi wong tua. Cit ada apa? Kene Cit ada apa? Kowe iki mau gelut tenanan apa ora? Lho gelut man lah kok ora keringeten la niki mun gemerobjos niki nyang ndi ngaso. Lah kok kesel man. Jenengan ngaso mboten? Ora sah urung rampung kok. Oh, aduh. Ora karu-karuan uyung-uyung lagi ndrawasi. Iki nek ora melayu bakal kadenengan lancur-lancur Pandhawa iki wae.